Alon. Kalau ada didedel. Ya, dah. Salam. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kasugengan rahmat saha berkah Allah ingkang maha mirahmasih. Mugi tansah kajiwa kasarira dening sagung para lenggah ingkang minulya. Nuwun dumateng para mbiyen sepuh, para jibuh ingkang hamdu ngamistuti dumateng pawayaning utamen ingkang dat pinundi-pundi, para alim ulama, para kiai ingkang linten dalih tansah sinanding kitab wahyuning ilahi ingkang sampun ana ing pamawas saleb teng tutur. Semrabaipun dumateng para rawuh kakung semono putri ingkang dat kinurmatan rahimakumullah. Mliginipun dumateng para kadang saking kulawarga ageng ing Gunung Sari ingkang tansah winantu ing kayuanan wonten ing dinten akhir ila yaumil qiyamah. Amin. Para Bapak Ibu inggih awit saking keparengipun Ibu Airul Susanti ingkang ngabekti kula ingkang kapiji minangka panatacara saha minangka sulih sadanipun wonten ing kalenggahan sonten menika kepareng ngaturaken kasugengan awit rawuh panjenengan sami. Sumangga kasekecan lenggah kanthi prayogi bisa kanthi martikane menggalih anjenengi lampahing adicara ngantos dumugi purnaning gati. Dene wigatan sedya Ibu Airul Susanti wonten ing kalenggahan sonten menika kagungan kersa ngawontenaken adicara lamaran putra putri kinasih inggih pun Ajeng Alinvia Yulika Kristanti putra putrinipun Bapak Gunardi Sikit sekalian Ibu Airul Susanti ingkang insyaallah badhe kawantu dening Nak Mas Ferry Kristianto putra kakungipun Bapak Suherlianto sekalian Ibu Suliani ingkang pidalem wonten ing Gunung Sari. Para rawuh, para kadang sewanem saking keluarga ageng ing Pokaji ugi saking keluarga ageng ing Gunung Sari. Sumangga pepanggihan kita wonten ing kalenggahan wekdal punika kita purwakani kanthi manuk wujo ngarsa dening Allah Subhanahu wa taala kanthi sesarangan maos suratul Fatihah. Ila hadratin Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa alihi wa dzurriyyatihi al-Fatihah. Salajengipun dumateng panjenenganipun Bapak Toto Suherlianto utawi ingkang kepareng hanyuli keparenga paring pangandikan menggah wigatosing rawuh panjenengan. Dumateng panjenenganipun wekdal sak cekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
dumateng para bapak ingkang mriki sakwarga, ugi dumateng para bapak, para ibu, adik-adik sedayanipun, ugi khususipun saking warga Gunung Sari ingkang kula hormati. Saderengipun monggo sari-sari nujukaken prasipur wonten Gusti Ingkang Maha dene menapa dene ing kalenggan menika ing saben menika kula panjenengan saged sirah utawi nyedhek timbangan gesang dene ingkang dipun wesaken menika putranipun bapak utawi ibu niki asmane boten apal nggih. Alin. Nggih. Alin. Dene menika nyuwun parilah sahiji pangestu lan keparenipun dene putu kula Peris menika ngesaken para krama ingkang dipun kersaken nggih putri saking mriki menika disuwun kanthi ikhlasin tunggalih nggih ing dinten sonten menika kasane Rembag dipun lamar menika mugi-mugi wonten keparenipun dene salajengipun menika anggenipun rerembatan kromangke monggo kita rembag sesarengan sareng-sareng mugi-mugi anggenipun rerembatan kromangke saged gampang lancar lan lancar Pak nggih. Amin. Ibu Ainul Santika Warga. Keparingipun sedya badhe mundhut putra mantu dumateng pun Alin Via Yudika Kristanti saestu ndadosaken bombong ing manah. Salajengipun Ibu Ainul Susanti sakwarga namung nyumanggaken kanthi suka lila legawaning wardaya. Nanging panjenenganipun Ibu Ainul Susanti sak keluarga rening putra putrinipun menika prasasat taksih ijem utawi taksih kodhong seserapanipun ing reh tata krami ugi taksih cubluk kawruhipun ing reh Mranata Baliwisma pramila sumangga katampiya kanthi punapa wontenipun. Ngoten Pak nggih. Ing salajengipun rehning panglamar saking kadang calon besan ing Gunung Sari menika sampun katampi dening sagung keluarga ageng ing Pogajih pramila sumangga pepanggihan menika kita lajengaken kanthi pirembagan nemtokaken gedhok ing dinten dawuhing putra kalih. Ngoten Pak nggih? Nggih. Pramila dumateng para bapak, para ibu ingkang sesepuh bini sepuh ingkang kawogan utawi ingkang kajibah kangge pirembagan menika kasumanggahaken. Ugi rene wonten ing ngarsa panjenengan sami menika sampun samakta sawatawis dedaran sarta unjukan sumangga kasumanggahaken kanthi martikane penggalih sinambi wawan pangandikan pirembagan. Monggo Pak. Mbah Suami, Mbah Surat majeng kemawon. Monggo kampung mriki mboten pas dinten nasipun mriki. Nasipun dinten apa? Monggo. Monggo kalih dipun sambi. Santai mawon. Nggih. Nggih. Ajaran apa? Urung tinampen. Nggih. Monggo urung tinampen kalpika. Tukar cincin. Dinone tenan. Coba. Coba dari mana sing kiri. Dari dhisik. Alon. Tunggu udah didedel. Ya, dah. Salam. Sing ngadu nek sabar. Mas, cocok selawase. Nggih. Sekarang Dijejer. Paham dulu. Sekali lagi Pak lihat pandang tersenyum. Mbak lihat sini Mbak. Nah, lihat ya. Senyum loh. Oleh masak mono begini.
lirik kayak sudah. Makasih. Lek ngerti kabeh kok njaluk ta. Isine ki sok sedih. Senemu masak peri. Ini senauso kadang kok menawi mangke napa saja pirangipun nggih. Monggo-monggo berdebat sang-sang malih ngoten Nggih, nggih. nggih. Ngoten. Lek nek dinten niku wau sajake wonten nggih niku wau kendalane kan menawi Senin Wage kan niki to. nggih. Senin Wage. Apa tanggal 6 niki tas ya? Nggih tas. Nanti tanggal 7 niki berarti. Nggih, kan boten nutut Wah, to. boten nutut, Pak. Nggih, boten nutut. Nggih. Sampun kan sampun tanggal selangkung gitu. Nggih. Boten nutut, nggih. Boten nutut. Boten nutut. Nggih. Berarti nggih teng besar mawon niku menawi. Wah. Napa ngoten lek niki ngaten mawon. Mungkin lek upami sire niku Ndang apa? bulan napa ngoten nggih mungkin dipados malih. Pripun anu ingkang saking pihak putri wonten usulan Tanggal itu tanggalnya tanggal berapa? Lek lurus tahun ini. Minimal 2 minggu. iki Senin Wage tanggal 7 lho anu. Tanggal itu jeng niku. Nggih. Wah, nggih boten Ah salah. niku lho. Nutut. Sampeyan niku Kemepet. ke Kencerempegan gitu. Nggih. Gitu akan mawon. Nggih. Nggih. Monggo Pak. Mbah, nggo Mbah. Lah. Monggo Pak. Nggih, nggih, nggih. Nyuwun sewu nggih. Sekedhi iki mugi-mugi panune mak niki dadosa kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Saderenge monggo kula sultani doa kedhi damel kita sedaya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinten kang rubung-rubung wonten dalemipun Khairu Susanti inggih niku kawulane Kanjeng Nabi Muhammad. Sinten kang wonten kirinipun dalemipun Susanti sekeluarga nggih niku Adam Hawa. Sinten kang wonten wingkingipun Khairu Susanti sakeluarga nggih niku Ki Ageng Mekar. Sinten kang wonten kananipun Khairu Susanti sakeluarga nggih niku Nabi Ibrahim. Sinten kang wonten ngajengipun Khairu Susanti sakeluarga nggih niku agami Islam. Sinten kang wonten inggilipun Khairu Susanti sekeluarga nggih niku Maulana. Sinten to Maulana? Gusti Allah alaihi laula wala quwata illa Allah. Amin. Dikabuli doa Al-Fatihah. Hingga ya kana sain ikhina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala nuri wa anzala tawrata ala jabali turi kitabin maksurin wa bil jati wal jalali maksurun wa jahlal julumati wa nuratu malajina kafaru bi rabbihim yakiluna kafaya ain syatan min ain sin kafiyakan abudu wa iyakan asain ya hayyu ya kafi kulisan fini wa fir alif ya dikal kairi innaka ala kulli syai'in qadir. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Barakallah. Barakallah. Cekap sak wonten nggih Pak. Dongane saking nenek niki mugi-mugi langgeng kita seduluran. Aputune dados kakek-kakek ninen-ninen. Berkah barokah rezekine mengalir kados toya Mekah. Rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Ngoten nggih. Amin ya rabbal alamin.
Bapak para Ibu Terhormati jeneng ibu bau anggenipun tangan kula pinten sampun sakipun sami sedayanipun kula sampun dekat lan terus anggenipun madosi malih lan anggenipun lamaran inggih dipun tampi alhamdulillahirabbil alamin. Kok mbok menawi wonten kalakatanipun punang kula sing Gunung Sari sak keluarga kula nggih pangapunten sajenengipun utawi wonten kalakatan kula matur nuwun pangapunten menika sampun dekat lan sampun kenging nggih jagongan menawi wonten lepate nuwun pangapunten sedaya menika kula sak keluarga Gunung Sari nuwun pamit sedaya mawon. Nggih sepanten ugi kula minangka sesulih saking Ibu Airul Susanti sak keluarga kepareng ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa mindan katur dumateng para Bapak Ibu ingkang mliginipun saking keluarga ageng ing Gunung Sari. Awit rawuhipun wonten ing kalempun Ibu Airul Susanti menika. Namung Ibu Airul Susanti sak keluarga ngaturaken ageng samudra pangsami ingkang mawantu-wantu bilih anggenipun asun papan palenggahan tuwin pajogatan prasaja ingkang atur kirang nuju prana ing penggalih panjenengan sami. Sapanjenengan kula minangka panacara kepareng ngaturaken ageng samudra pangsami ingkang mawantu-wantu bilih wonten titalik nembak saha kirang trap jalan atur inggih kapekto saking jubling manah saha kirang seserapan kula kira suba sita basa tuwin sastra. Salajengipun kundur panjenengan namung nderekaken kasugengan mugi tansah rayu ingkang sami pinanggih. Pepanggihan kita wonten ing kalenggahan punika manggih rarja nir ing sambikala pramila sumangga kula dherekaken sesarengan manungsa puja ngarsa dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sesarengan maos hamdalah sumangga kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.